Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Pemirsa Gus Tajib live streaming malam-malam sing penting sip kuwi. Live streaming bersama Gus Tajib channel. Tapi ya malam ki ya sip kuwi. Malam sunyi live streaming sing penting bayaran. Hoto kan jos kuwi. Live streaming bersama Gus Ana Mustajib siaran langsung. Muga-muga Pak Tangi ndelok. Pak ditangi ndelok. Tur ya sip kuwi. Nek live streaming Koronpro Gus selamat malam. Malam juga Gus. Pasiban selamat malam. Hadir Gus. Oke siap. Kalau live streaming hari ini ya kaya berita Kompas TV independen. Nek Gus Tajib independen wong arep rabiro santri krapyak. Tenan iki ti live streaming rabiku. Toro ya sip kuwi nek live streaming iki. Sip jos. Ning kamera ketok bening. Gus Pasiban live. Tolong live ki ya sip kuwi guys. Live streaming bersama Gus Tajib official. Pokoknya ya sip. Jos dari Sulawesi Selatan, Gorontalo, terus ngendi kuwi? Sulawesi, Jakarta, Tangerang, Banten, Papua Barat, yang penting pulau-pulau timur. Ya nek dadi Gus ki ya penak, sing penting bayaran. Tur sing penting ki ya nek live ki ya sip kok ya. Bayaran genan. Sulawesi Selatan, Gorontalo, terus Tangerang, terus Pulau Kalimantan, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, Banjarmasin, Banjarnegara, Kutai Kartanegara, dan sip kuwi nek dadi Gus. Bayaran guys, tenan. Bayaran okeh mbok minimal ya iso teko omah ning Paseban. Paseban Bantul Timur. Live ki ya sip kuwi. Live bersama Gus Tajib official. Ya muncul nang Belanda tonton seluruh Asia Tenggara dari Hong Kong, Singapura, Timor Leste, Hong Kong, Singapura, Thailand, Brunei, Malaysia, Indonesia. Pokoknya dadi Gus ki ya sip kuwi. Sing penting ki Blitar Raya hadir Gus, Cilacap hadir. Terus Parangkaraya selamat malam. Oke, selamat malam. Jadi sponsornya apa Gus? Ya panut. Terus nek sponsori Heni Mebel Pasiban ya ono. Tur ya sponsori apa Heni Mebel Pasiban karo Candice Gosir skincare sing go wong wedok-wedok kuwi sip kuwi. Tur ya sip kuwi nek live streaming. Ya live ya sip. Apa meneh sesuk ngedeke majelisan ning Habib Syah. Habib Syah wae menyang ning Blajan sesuk. Tol nek Habib Syah ki ya
Sip kuwi nek dadi gosi mesti kon vokal. Sing penting iki Bar Habibsyah terus Azahir ning Megiri. Nek menyanyi iki jam pira? Nek Habibsyah sore wae. Nek Azahir jam 3 le menyang. Salate ning kono. Ya sip kok kuwi nek menyang Azahir karo Habibsyah sangune siap. Tur ya genah sip kuwi bayaran hitungane iki ning Jakarta iso. Ning Jakarta Utara, Jakarta Barat. Ya kaya Pulau Kalimantan, Kalimantan Tengah, Kalimantan Barat, Banjarbaru. Banjarbaru wae hadir kayane. Entar ya ning Jakarta iki iso terkenal kaya TV nasional Indosiar, SCTV karo Kompas TV. Ayo sepenting aja nganu TATV ndak rendah. Tur ya si kuwi nek live streaming. Live streaming sip kuwi. Tur ya genah sip kaya bayaran ya istimewa pokoke. Nek live streaming karo Gus Tajib sosial media kaya TV nasional. Bahkan ditonton seluruh Asia Tenggara. Men kaya sponsor iki liwat skincare sing nggo wong putri-putri kuwi. Kan ya sip kuwi. Pokoke iki nek pas ning nganu lho live Habibsyah sisuk iki ya tak live streaming. Disiarkan langsung dari channel YouTube Gus Tajib Official. Nek tak tuku kayak kotak Excel ya kena live. Nek pengajian Habibsyah kudu tak live streaming guys. Ya biasa ben tekan sisuk ning anu guys. Ning endi kuwi ning Solo. Ya daftarke vokal. Vokal men keterima. Ya nek keterima aman nek live streaming. Tur men kaya Kompas TV ya biasane iki sik sinyale ya. Kan ya si kuwi sinyale iki. Rada ganteng sithik tur ya heeh ganteng. Ning kaya sing penting ngedeke majelis sholawat sing penting tuku omah ning Paseban. Kira-kira jos. Tur ya nek tuku omah ki ya sip kuwi. Omahe Paseban, Bantul Barat. Kulon Progo hadir Gus Wonosobo, terus Tegal, Semarang, terus Jawa Timur, Surabaya, Bandung, Cimahi, Cianjur, pokoknya saksikan terus channel YouTube Gus Tajib Official. Tur ya genah live ki. Tur ya sisuk ki nek majelisan ning Paseban ki son out iki sing akeh. Son out ketok Polres Bantul. Misal sone ning lapangan stadione kan celake Pak Bupati Pak Halim Musleh kan yo sisuk tuku omah ning kono. Tok apa meneh sing penting son ote J loro 3 4 5.
telung truk guys. Dadine son FOH karo son buangan. Dadine iki kan nggo ngatur jamaah jos kuwi. Tor nek misale iki misale iki nek liburan tor ya sing penting iki nek pengajian Gosidam iki ya sip apa meneh sisa ning Blitar. Salam juga untuk Lek Lanjar. Tor ya sisa pas ning Blitar yo tak jak. Sing penting iki paitan raget 500 wis cukup. Tor nek ning Blitar iki pengajian Gosidam pendak malam Selasa dan malam Jumat. Nek malam Jumat Maulid Situdurul. Nek malam Selasa rutinan biasa. Ya kaya Gus Miftah Mujadan kuwi. Tor ya nek live ki ya ben ditonton seluruh Indonesia, bahkan dari Pulau Sumatera. Aja Pulau Sumatera, badalke Pulau Lampung, Medan, Banjarmasin pokoknya. Banjarmasin, Banjarbaru pokoknya. Tor ya si kuwi nek live streaming bersama Gus Tajib official dan disponsori oleh Henny Mebel Paseban dan Skincare dan Bakso Mae Soima. Teman pasti lezat. Lezat Gus, ayo ya enak. Apa meneh nek gratisan enak tenan iki. Mesti. Tor ya nek gratisan ya enak, seger. Apa meneh nek bayar. Saya meneh enak. Tor ya nek live ki ya sip kuwi. Pas pengajian sisa pengajian Al-Zahir, sisa pengajian Habib Syah ning ya intine iki kan majelisan dalam rangka pelepasan haji. Arep do munggah kaji ki ya undangke Habib Syah. Dadine kan majelisan tertib banget guys. Tor ya nek majelisan ki ya sip kuwi. Tor ya genah apian sip kuwi. Ya so live ora Gus, live sisa. Tor ya Al-Zahir ya tak live. Insyaallah. Padahal live streaming bersama channel YouTube Gus Ana Mustajib Official dan Paseban Bantul Barat. Sisa teko omah kono ning Paseban. Oke guys, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.